karso ke lho. Nilai motor garep nyapok. Wingkel lho pemone iso muni, kowe iso numpaki. Wong sak rohku lho kecilikane iso numpak sepeda ontel tok. Oh, kan. Terus apane ya? Motor diselai sampai double kok panggah ramune iki. Masa iki? Ora lah, ini kan yo cap-capan. Kayak jane arep dandani motor, par masang gawang. Kenapa tak iso dimeteri?